Mulya wae. Kampleng sisan. Lah tadi ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Pramuji Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapane nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Jan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe biasa iki. Tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi Pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong. Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candradimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candradimuka kok. Candradimuka apa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pemban karo aku.
Yen ngono kita wani karo dewa. Sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kaya ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan kono tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra glelek. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan resi dipamerke. Paman-panen to mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke nang mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi angkat lho, Dik. Bagong sampun ngantos mengatung menika mbok sampun ngantos pendherek menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pinangga. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon tinggu kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten yosing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep Truk tutupi. Sawae. Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru iki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kaliyan panjenengan Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karangkadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kaliyan panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi aku sing nandangi Bathara Guru. Ya manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene.
cah pinter ya, cah cerdas. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji musuh siji sampeyan musuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan ra sampeyan melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Mulya wae. Kamplong sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diprang Suwandara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wedhu iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben. Kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Badan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir kowe mateng menungsan. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapakne nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, lho ta? Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki saiki. Ayo teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tomi. Tokak. Tomi joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung.
Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tembok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkalan niku. Nek arep nggo urup mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kok. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal jabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanta. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sampinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong rawani gawe kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggondon. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho kula ngajeripun kaliyan Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayiwangan ndadosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, prami panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, kira ngaten kula semanggaken. Ya Madipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prami sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Pukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur medhaton. Kula napa ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Petro Kantong Bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ing Nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih Bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrupang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke
Bagong wis nyejarahke, ya to, Gong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu Kulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Ayo sambato kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata ta sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cemplungke Kawah Candra Dimuka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten sabar nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan samsing tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra sak-asik kan. Wila suarane Bagong isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok silirek. Mesti kowe kejaba kuwi nggo gas bareng ta kowe? Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae tak kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk.
Ayo sambat kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipatine ora mau dijabut ya. Bagong. Anjen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Manapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu itu. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lamun nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deleng aku ayo glelengo. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mongko aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setu. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Ora antute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan nih? Waduh. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Bagong atur. Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbarung iki oleh-olehane yen to titah bakal wangi marang kadewatan. Wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge ing atasu ning Bali Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi.
kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah kula. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kowe. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno. Ora wedi karo sapa-sapaku. Heeh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan. Sumbaro petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa basa Korea? Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki pidalang biyen iki sok muni sumbaro petak aciya-ciya ngono kae. Petak aciya-ciya. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Nedyan. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sakarone iki cemplungno ning kawah Candradimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek senengmu. Bebek kok. Bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungno ning kawah Candradimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panaka. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki ketoke kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kawah Candradimuka sing duwe dosa tumraping para Jawa. Karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen lho. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Tru? Kaya ana sing di slamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Tru? Kae gaene ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya. Berarti pasiksanku medeni ya, Tru. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta wis sok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae wis ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya Gong, iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki.
Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok ewek lambemu lho. Aku karo geni kok ndele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sanghyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasa cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung aku tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adhe kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampan ono. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Ning bermersi. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng kok to? Bekti kula Bu Kulun. Iya, iya. Wah, iya, iya. Petro dalem Bu Kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindakan para Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Kebat kita tut wuntat kan laku jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani padha dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parampulun kula aturi nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Kebat kita tut wuntat kan laku jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani padha dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parampulun kula aturi nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dienggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok.
Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinaiki kekuatan mabur sak goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti Kalasan. Mundarandir bawana. Mene ya, Tru? Mabura. Ae blegek kugek sadolita. Mel. Brang wis ora ditampa. Mula aku iki karo mbilung kuwi dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Ya saora-orane kowe ngaku adi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku iki tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongan ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar kabeh kaya ngono kae. Ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu mbok. Iya. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Men? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonku ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Mar piye Kang Togok? Ora ya ora pangling karo watake Manik Maya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manik Maya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong engko mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya,
Merga Manikmaya kaenadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka wae. Lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo mbilung reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anakku ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya, wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok. Madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Pak De bulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana, Pak? Padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari sono paranono Caiduan ora ana apa-apa kok aku muni piye segane cething lawi lemari nek tedas letaken setan yo karo Pak Dene kok kaya ngono ya ora Pak De aku sayang karo kowe Pak De wah sake mendosol undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasaku kan durung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tua kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembrono, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya. Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Petruk wonten dawuh Bu Ulun. Aja kaget ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Bu Ulun Sanghyang Bathara Menang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Ulun. Mbaya ora dadi ngopo Petruk. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Ulun. Dene Paduka Hyang Adi Bu Ulun Sanghyang Bathara Menang sampun
ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kata omongke ora. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Pukulun, pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adina iwine. Kuwi ditandur ning dasmu iki kok. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti ndur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Grung-grung. Nanti metu, pecungul. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punapi? Pukulun. Lo namung mboten sengaja Pukulun. Iya Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Wah, Satpol PP Truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa ana kawan Petruk? Merga ing antaraning Garing Petruk lan Bagong kuwi sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petruk, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki ana kawan Petruk. Menawi kula mengaten kula namung kantun nderek Pukulun monggo ratri maringaken mara gage tampan ana kawan Petruk. Wis manjing ana nganggo kita apa ana kawan? Ora Gong. Ora. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula lajeng sik, Truk. Iki gledekane liwatne to. Heeh. Kok wirawir iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males mudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita apa ana kawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun para kawan Petruk. Sigra megeng napas pono kawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding ora Petruk ora Bagong
Satring Madukara miwah Satring Jodipati dadya kaget kadrakasan kula Petruk kantong bolong wae. Kita wis saling wujud Panakawan. Kula wujud menapa kula? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dek. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggu walikan Bagong. Diampot kae ngene. Panakawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur Gong, ngadeg Gong. Ane kleru. Sudu ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah mung kemeng pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, durung. Ngampet ambekan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebutnya piye to? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora dawa-dawa. Wah, iso jeblok wetenge to. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja saprapta kita Werkudara. Sapi haywane kawidadan derek sapi kolo. Wah, kakek nenek di mana? Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang apa? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel. Para kawula padha mapan ana ing
kono pancen iku papan wisata kagem enggar-enggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Radal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudara kok ora nganggo sing